Dengan bangga, dengan bangga, mempersembahkan sebuah cerita, sebuah cerita, dengan judul kalimatnya, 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 terjadinya, terjadinya, pasar, pasar benda. Jadinya pasar benda. Naskah karya disusun oleh sang sutradara Esau. Apa yang cucun? Istri asuh musik Kang Dada dan rekan-rekan didukung oleh konsisten Bebas Abadi juga diliput Anggun Prawo. Terjadinya pasar benda. Satu partisipasi terjadinya pada zaman dahulu. Sifat watak manusia merebut kekuasaan. Namun munculnya silatria berbudi luhur permohonan secara menegakkan panji-panji kebenaran, menebar sayap di angkasa raya. Terjadinya pasar benda didukung para pemain di antaranya Hang Uki berperan sebagai Alayaksa Langlang Buana, Babaja Cucut berperan sebagai Hidampu Awang, Mas Eri berperan sebagai Sunan Kali Jaga. Akhirnya kami atas nama Rukanja mengucapkan selamat sore, selamat ribur, ambil yang baik cabangan yang buruk dalam cerita ini. Maklum manusia tidak ada yang sempurna, tiada lautan yang tak bergelombang, manusia tetap manusia, tidak ada yang sempurna. Terjadinya pasar benda, terjadinya pasar benda. Kula keyung-yung
bos esawe dewe. Sing ditembangi Bapak Dennis, sing hormati Bapak Kadewe. Buktuane aska aja lali salawas, aja lali karo SAW, aja lali karo SAW. Bose adewek sing duwe renta obat latala but lagi apa anti kelayaksa lawas manggun ning halas benda hurai lokrawan sabrin tempat panggunan aku nganti kayo rebiasa nang apa jebut halayak saya nawan tutup Bapak Wari bilang ke Bapak Tuhan ini suara kayak konutup sinden kenyaruk ini kari ada sini pokoknya tadi jaluk bud dun sindennya ketelak-telak ya wis apa baik tulur elok kawan sabrit wisedina loro henti alas benda kaira biasa nih sawang kelawan aku yang dilenggegu dengan lumawian samiaragas ngati nyawang prakutut hilar mudine wasakit lirik hadiah Badra Erawa Badra Badra yin Badra rane wulan Erawa Erawa ran mendu yin ganti wulan ketutup mendu kaya surem pariba Lada. Tore oleh gelok temen nyawang-nyawang anak putu aku. Bangsa ning durian. Bangsa ning lembut pinawuan. Nganti bubar ketawuran. Yentak sawang-sawang ketaku. Nganti kapan tunik. Alas benda kal ketakan manusia siapa manusia ku mewani bakal temaka tempat panggungan aku hei pasukan kidam buawang hiring tumindaki kidam buawang arbabat alas kagak nanin benda ladala kaya-kaya suram temen alas iki hayo cenil maju pasukan kidam buawang. Hai kebunyu wele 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 pasukan Cina ayo padak iring tumidaki kidam buawang secandak secekle gawan pedang cilik golok cilik pacul cilik yo padu cilik ayo ayo
Ayo, hiring tu minda ke kita bawang. Wele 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 wele. Ayo puter maningku, ratu nek. Terus to, terus to. Ye ye ye, hey. Ajak lantasan. Oh. Bagus. Wong India goyang jo. Ho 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 ho. Eh balik kau di Sleman balik jangan. Ucai dan kau main jamalan jaluke balik baik. Wele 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 golongan pasukan Cina Wangkang. Golongan sing awale arane ci. Kini arane cireng. Kian cipeng, kine maling seng, kine seng seng. Kawin, anak cici mole. Ya, awale ci. Oh. Indah kine kiki. Idi, serwale si bener si bener. Ambune ah, ora bagus. Waduh, ratune Cina ya. Kian ki, lamun celengan gak celengan si apa ki Semar, ci, cimol, nah iya cimol koko, ci, aja boleh te sakit kuntas si cine kak, iya, ci, anci ki meneki urubli maksud dan tujuan ci. Tak tine makan, nunu siraku. Jauh jauh buku kau aja. Sinaidan, si siraka sing tanah seberang, nuju ning pulau Jawa, ado sing Cina tekan ing pulau Jawa iki arep memperluas tanah. Oh, gawe mahakarya, gawe tapakan. Supaya diakui mengko ning anak putu bahwa taji iki ana jasane ning pulau Jawa ku. Ana dua tujuan beli sirang kene gawe apa pengen ning pulau Jawa. Ci. Gawe bata. Gawe apa pengene? gawe dagangan, dagangan apa ta wong Cina mah dagangan gularis ya. Oh. Allah, ya Allah. Wawen. Buka oh yes. Wawen. Wawen. Enggak terdengar dagangan bakso di sana yeah. Nyanyi bogel. Iya. Yeah. Ya yeah. Iya. Dagangan es. Di sana nyanyi esa. Iya, yeah, tadi sing enak dagangan apa, Pak? Dagangan paping. Paping apa? Ya paping nganggo dalan. Paping ngeblok. Heeh. Ya wis, Cik. Saya kesira ora arepan bijak pesir. Sing jelas mas siraki arepan bapak dalas sebagian wong wadon sing lanang kerja cira sing godok wedang. Cik alas dulu pating grantul ketek pating kreyot ngomongnya akuk ngakuk. Jadi supaya lebih semangat, sebab kini kita masih angker ala seake dimdang yang setan berkayangan, sira perlu ngupai iburan ku golongan para Cina ki. Bagian ireng nggak Cina, sebab sering kebot dan ini Cina lawas ini Jawa ireng. Ku agi usume lagune wong ireng, jadi serasi karo lagune karo uonge wong ireng. Apa? Kok sirah dikit ilong lancang gitu. Aduh. Ya. Yuk, jagian. Go.
cek. Siapa kira? Dewi Silvi. Asik. Kok ireng? Jogete binar remaja, ayo. Oh. Nanang Dennis, Nanang Dennis, Bapak Kam, Sir, Joget Dennis. Surah palakan jampi mimine adi putra kekejok bumine tek sepuh karane mongkeri singangone polak malik hati tapi putra mimine adi putra sayang apa kadul cimat mimine adi putra oh alang Dennis alang Dennis mimine adul senang Dennis senang Dennis senang Dennis senang Dennis Mama Dennis. Sampean kula demen rupat kanapun ampun Ibu Dennis Ibu Dennis Ibu Dennis Ibu Dennis Makali siapa Jo? Bapak Dennis, Kang Anto, paling maju. Bapaknya Mondi, paling sayang. Bapaknya Lea, majikan nom. Makali
Mimine Dennis, Mimine Dennis, Mimine Dennis, terus Mimine Dennis, Mimine Dennis, Mimine Dennis, Mimine Dennis, Mimine Dennis. Belakangnya Bang Slitor, Bang Slitor, Bang Slitor. Majikan no, majikan no, majikan no. Ada di sini, majikan tua, majikan tua, majikan tua. Bapak Wi, Tower, Mimine Rizki, Mimine Rizki, Mimine Rizki, Mimine Rizki, Mimine Rizki, Mimine Wes, alhamdulillah bos cilik, anak putu bos cilik, pada hiburan HP. Bos cilik, Madene putri, Madene putri, Madene putri, Madene ara, lah. Madene ara, Madene ara, Madene ara. Oh, Cik, aja gerak mancing, lamun mancing tak sembelih. Si durung kerja kerjaan gigi. Dau ngawali kita iki diutus ning demenane kita, kita kudu demenan. Demenan mau jaluk, jalukane duduk Mas Intelian, melainkan Kang Mas lamun pengen dadi siji gawe pasar sing benda menuju Cirebon. Ya iku sedina sewengi pandan sari wonge ayu. Pandan sari. Dadi kaya-kaya dibendrong ayu babat dalas. Pasukan Cina cadak sekle gawa agolok witan kang gede. Satu, dua, tiga, ngitungi duit banyak aja lo. Ayo, satu, dua, tiga, Bapak Dalas. Apa? Ada suara apa? Maju, ayo. Wah. Terus. Stop. Stop. Latala. Ah, Nil. Sira ora urutan Nil kita kepaingan wiwitan orang gebruk-gebruk ana wong matane gedhe, cungure gedhe. Terus wetenge gede ninggurine sira. Laka ko kerasa beli sira ko ninggurine sira. Orang katon terus terus mengesor mengesor mendek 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 jelum. Balah, ilah ilah ilum bro, malah gendong pisan. Wah, Nil, diburak Nil, diburak. Nisira tabong wadon, bokat bay di sawan. Maju, is, kok, mana is? Wong burak dheweke jebul. Lah. Haingan painget. Tempat penggunaan aku nganti kaya panas. Anti kaya bibias apias. Iya. Lah. Nusa. Hei. Siapa sinambotmu? Wah. Ha
Ambuk lawan hak piye? Iya. Isun kalayaksa. Kalayaksa pisane kalang-kalangi sekabeh pendekar sing Cina. Kidam buawang sira kumalancang kumawani sok kandel kulite. Sampai ora butul sekabeh witan ning kene. Apa maksudnya sih? Bisa? Iya. Yen sira pengin uruk. Aku kalayaksakan bangun halas benda hawan kelawan begini aku. Latala, penghuni, penguasa. Iya. Walah, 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 walah. Pantesan sih ya. Kalayaksa. Iya. Abang tenel laksa dedukal sewu bebendu. Priwet. Segala ucap pengandikan sekabe para pendekar sing Cina. Bok lancang jaluk pitulung lung karo panjenengan. Bahwa alas benda arpan digawe pasar. Lah, alas benda bakal ditotor konon. Iya. Wah, sira kumawani kumalancang nusa. Rungokan aja. Iya. Sira orang gampang notor alas benda. Orang sira gampang. Orang gampang bakal nebak alas benda ya. Lah, orang gampang deni ngapa? Apakah sesaji ane kurang? Cenil? Gawan sesaji no. Sesaji kuun gawan. Sebabe buta jaluk sesaji kang warna pitu, kembang warna pitu, wadang badrek wedang pecikur, ayam tulak sapi pekrok, Cina punang go, cukup beli go. Bukan ijuhan aye. Telangan periksan, siran yang gondo lapak bangor kuku. Bekakak ayam mana? Ayam yang digawat tak ada. Kuidang warna pitu anak. Anak. Bubur abang bubur putih anak. Anak. Gesek anak. Petek. Gesek kok rengira. Anak. Buta baik ke ala ya cah. Nusa. Ya. Sesaji kian durung cukup hanggu aku Nusa. Latar. Apa sing dadi sapamu sapame panjenengan kurang cukup masih kurang bae semono anak bekakak ku anak pengurip anak wedang warna pitu apa sing kurang rungokaken bisa ya iya lamun sirat tinemenan pengin nutur alas benda pengin nebang alas benda kelawan syarat kang siji maning cangkup apa beli bisa. Apa coba syaratnya? Syarat itu tuh wudus kendir. Duduk. Duduk kebo bule. Duduk. Duduk hayam tulak Musa. Syaratnya apa? Nanging orang dana liat. Penjalukan kalayaksa. Pada-pada nih alas benda bisa ketotor bisa ketebak. Kelawan tetesan ketiak manusia. Ladalah, hei, bocah ke, hei, alang siapa? Aku wadah lagi, kodeket. Wah, ayo. Jalur ke manusia. Kelawan tetesan ketiak manusia. Apa bocah perawan, apa bocah perjaka? Hari masalah perawan perjaka terpantau. Ya. Nanging cintak jalur kelawan aku. Urana nalian pada-pada di titisan geti manusia saking keturunan tanah carbon. Disanggupi sanggup diwi apa mani wong Cirebon musuhnya kita ar pelanang ar fadon wis jalu kebira wong Cirebonnya loro tak telu ura loro loro telu iwal cik hangwak tugun kalayaksa kita arpan ngadang wong Cirebon. Siapa sih liwat pede? Lamun wong lanang dibunuh mati, lamun wong wadon diperkak. Oh, kakek pengen cok disanggup tinggalin. Gadi sira sanggup konon. Sanggup sanggup del. Ya wis, yin kayang konon bakat tonggonin sedrona las benda ya. Bagus. Sewang lampat tinggal hari saya. Permisi ya. Tugun witan kang gede. Halaya kesan. Kedah. Del, diberi si palingan. Sebab orang doyan jemputan doyan bocah cilik karing sore orang gelem tajuk, karing lawan wong tua doyan si model mengkonon
bocah perawan sing jam rolas durungan dang bae jaluke bocah mengkodon sekian kita ngadang sebab biasanya wong Cirebon ini jam pirake di jam 4 liwat mene ayo diadang dikit nusuk mono padang es dikit ayo kaya kabe para kadang pinangeran ayo ngintil itu mindakan isun iwal kejabat Sunan Kalijaga rayi dilandasi bari tembangan rayi ayo budal bebarengan rayi bakin mengkene kita wong lana sing tantangan ayo sekali pangkat kesina yang diri ketika lagi sumbra ya kakak Edimas simpan di saya ajak lalet Bakin mengkene kita mungkin mundur sing tantangan sebeli ketiman nasi kaitan harga diri kita han wirang dianggap petulana ampun produksi sudah dimiliki kanggo meme adi putra sing paling saya lamunan ora meme adi putra meme adi putra gelem anakan meme adi putra Mimie adu putra pasti wis bubaran Mimie adu putra jaban kita urusan Mimie jepri gugat min penghasilan diwarai tukaran jalur pegatan bagaimana mengkene paling hebat Mimie Jeffrey sing paling sayang Mimie Jeffrey sing paling hebat Mimie Jeffrey Nanang Adi Putra sing paling sayang Nanang Adi Putra sing paling hebat Nanang Adi Putra Nok Arini Nok Yuni sing paling hebat Nok Yuni Nok Yuli aja dianggap lala Nok Yuli wong lanang cuma ngalang tapi lamun dipaksa siap duda Mimie Silvi sing paling eman Mimie Silvi sing paling sayang Mimie Silvi sing paling eman Mimie Dennis lamun kudu terjadi Mimie Dennis pasti tak sanggupi Mimie Dennis luru ganti luisi siji Mimie Dennis mantune mandene marah sing paling hebat mandene marah gelem anakan mandene marah sing paling hebat mandene marah sing Madene Tio pasti wis bubaran Madene Tio si paling hebat sabar dina urusan Madene Tio
aku gani penghasilan kade netio diwarai tukaran jaluk begatan madene putri sing paling eman madene putri bagian mangkener madene putri kita wong lanang kok hari ini sing paling eman kok hari ini kok hari ini sing paling sayang kok hari ini Mimie Denis sing paling sayang Mimie Denis Mimie Denis Mimie Jeffrey sing paling eman Mimie Jeffrey sing paling sayang Mimie Jeffrey sing paling eman Mimie Jeffrey Mimie Jeffrey Mimie Jeffrey sing paling sayang Mimie Jeffrey sing paling eman aja dianggap kalah wong lanang cuma Mamai Pahri lamun dipaksa Mamai Pahri siap sudah Mamai Pahri si paling eman Mamai Pahri patuh kesuruh Mamai Pahri yes. Minta apa si paling eman lamun kudu terjadi dunia apa pasti tersanggup dunia apa ganti Louis sing siji bagin mengkenet nok arimi sing paling eman kita wong lanang nok arimi sing paling sayang sing pengen bupas di sepubaran ibu nepatan sepelit mana si kue patah kaitane harga diri kue patah diwarai tukaran kue patah dianggap pedudulanang Mimie si paling eman Mimie Mondi si paling sayang Boktuane Mondi si paling eman Boktuane Mondi Boktuane Mondi Bapak Tuane Mondi si paling eman Yamunan ora Bapak Tuane Mondi si paling eman dalam anak-anak si pengen pasti wis bubaran saban di urusan bukasi penghasilan diwarai tukaran jaluk pegatan wong ke Yuli wong datang lamun mengkenen wong ke Yuli wong datang kita wong lanang Mimie Patang si paling eman Mimie Patang matur kesuwun Mimie Al sing paling sayang Mimie Al Mimie Al sing paling eman Mimie Al matur kesuwun Mimie Al Mimie Al ayo sambung Mimie Al alun tumindake sekabih para kadang pinangeran tentune saliramu kabeh ngerasa kena tambung bisane diajak maring pribadine isun kang minaka sunan Kalijaga tempate anakne ning setangewana alias alas isun ngajak sekabih para kadang pinangeran tentune duweni salah sawijine tujuan dan kelawan maksud kono rayi pasti sampean kabeh durung ngaweruhi apa tujuane isun iwal kajaba sunan Kalijaga mulai ning detik yen isun bakal terang-terangan nganggone nerangaken salah sawijine tujuan maring sekabeh para kadang pinangeran kawruhana rayi isun kang minaka dadi pemerintahan dalam Cirebon pribasane duweni salah sawijine tugas lan iku turba sing diari turba iku pribasane turun ke bawah isun sebagai pemimpin lan sekabeh para kadang pinangeran kudu wajib dalam anane sekabeh masyarakat ingkang ning Cirebon apakah keadaane lagi bahagia
apakah panene lagi dadi, apakah uripe lagi seneng. Isun Kang Minaka Sunan Kalijaga kudu ngawerui kuno rayi. Hei! Pasukan-pasukan Cina kumpul ngariung kepungan sipati manusia gulung-gulungi manusia tegak walas. Ladalah teksawang singkadoan lir kaya dene ana salah jenis segerombolan pasukan nanging isun durung awruwi kuno rayi. Wele. Jelas kaya kaca. Nyata, diwerucut tambah rebar laksana bujuk dan telurungakan sipate manusia rambiak-rambiak pasukan singendik. Telengane sampai rapi, butete putih nganggo sorban. Kaya-kaya orang lepas, jalan akan limang waktu sejene karo golongane kita orang elok sembayang raine butek. Apa maning bose budak ketinggiling wong ireng ah. Alun tumindake saliramu rayi. Dadak sontak isun kang lan sekabe para kadang pinangeran tambuh setekane saliramu lan sekabe para pasukane kuno rayi. Sampurasun rampes rayi. Assalamualaikum. Oh cocok beli iya sejen. Ya, sampurasun hong wilahe anake santi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini panas kita. Sunan Kalijaga. Iya isun. Kawruwan ake dampu awang saking sobrang anak pulau Jawa. Weruh apa ora tujuane? Mulane isun takon maring saliramu. Dari saliramu kan duweni asma Dampu Awang. Iya. Yaniku kesatria saking Cina. Saking Cina. Tumeka ning tempat bumi Cirebon. Maksud kelawan tujuane, duwe tujuan pun apa, Kuno Rayi? Tujuane pengen nguasai Pulau Jawa. Maksud lan tujuan anak istangai alas kinki wis wilayah Cirebon. Alas benda. Gelem ora gelem alas benda dinakin tak babat digawe pasar. Ayo dibabat ora kiyek sabar alun sabe pasukan Dampu Awang. Saliramu lancang pengucape tinggal lihat ya artine sing Cina tumeka ning bumi Cirebon ya pengen notor alas yen alas kun wis ditotor bakale arep dadi apa kuno Dampu Awang arep dadi kena pasar cuman alas mau sampai seminggu sampai sawulan laka wiwitan sing rubuh siji ka barang adu ana penguasa ne bahwa bisa ne rubuh aja maning sing cilik sing gede kudu ditumbal dipunak karo wong Cirebon sira wong Cirebon dicandak disembelih aja lancang disembelih saliramu disrimpung ya kalapa itu mesti cah seakan-akan saliramu percaya ini salah sewijine kang menghuni ning alas benda isun pengen ngomong maring saliramu ya srok yen ugane kaya konon isun pengen takon isun Minaka Sunan Kalijaga Minaka Bumi Cirebon isun bliwani nganggone notor alas ingkang ananing benda nanging saliramu pengen wani janiku pengen notor alas benda kongkon dari pasar saliramu aja lancang pengucape dah ora lancang ora pasak senana bocah cilik ya ora ya oh bahwa jaluk ditumbal karo manusia wong jaluk disebelai tapi wong Cirebon dudu wong Seliek dudu wong Majasi dudu wong Kadingan dudu wong Tikentong sebaliknya saliramu percaya iya yen anane penghuni ning sejerone wana jaluk tumbal kang Minaka wong Cirebon nanging jare isun Sunan Kalijaga
ora percaya yen kanggo tumbal ana salah sewijine ayam, ana sewijine wedhus, ana salah sewijine sapi, nang apa kudu wong Cirebon kuno rayi. Ya bu, takonana ya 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 ya. Ora wong makan gading ora apa-apa. Jadi ora percaya, isun beli percaya. Suruh kan dijaga. Iya isun. Ngomong karo sira kita kalah baik, ya beli. Tapi kita menjalankan tugas. Yen wong Cirebon didakin kudu disembelih. Gelem ora gelem kudu disembelih. Serang. Alon tumindak seliramu rayi. Sakakan seliramu ngudal ning hawa nafsu iwal kejar sunan kali jaga. Hayang apa? Yen ugalnya kaya konon. Bakal tak hadapi, bakal tak alang-alang. Ayo. Di bakal alas mendatang kotor seliramu dapat. Bagus. Ajo. Rawa-rawa atas malang-malang putu. Sekali berkantong pinggiran. Dia ada di pasar jangkau bang Raye. Dia ada di Raye.